Hongawe lahi ngawi genam sekaring dawono langgeng. Lo. Iki pune yang waspada ki kaya dene putuku Dewi Sandasena. Kowe munggah ngadep ana ngersane pune yang. Padha beci Antasena, sak tekamu Antasena. Yu yang entuk berkah pandungane yang Diubaruna ora ana alangan, aku ngaturake sungkemku katur yang Diubaruna. Tak tompo gawe gede gawe mongkok rasane wong tua pengestune pun yang tambah nonon dah seno tak pun dimarang bun-bunan rogol dadi joyo aji kelawan kawijayan lunggu sing kepenak ngestwake dawukmu yang sawise asona pasmu dermujuk tanpa larapan kaya wong diwilingake. Ora tau-taune kowe ngadep ana ngersane pune yang lho kok ulat ora bombong ana apa ana sena jajal saiki critakno kelawan pune yang lah tak kira kowe iki ora kekurangan apa-apa ya sandang ya pangan kecukupan jane iki ana apa lho kok ulatmu besengut bae ana sena. Ana peteng dudu ratri ana padange dudu raina ya iku papatange ngantoko laya ya iku papatange ngantoko laya kotak kondo ya wis cetak kok kawan bone ya Pandito Angkaryo Wangsit Mindo Kombang apa ngajab sarini ngetawa Soso angin ngendi gone awan galing kondo kelawan aku ana sena jane iki ana apa kowe meneng pirang-pirang dina wis tak mat-matake mangan ora krasa enak turu katone ora lali gelasan wae
Apa kowe iki rumangsa isin dupeh kowe iki duweni sungut Antasena? Yen ora dudu perkara kuwi. Bab perkara aku duweni sungut kuwi ora tak anggap cacat, tur ora tak anggap apa-apa. Kowe tak anggap nugarane Gusti sing tanpa pindhan. Kowe kelebu nugarane Gusti sing gawasa marang jagat dudu perkara kuwi. Lanjur perkara niki apa jajal? Critakno kelawan pune yang mbok menawa aku bisa minangka dadi kali damar Antasena. Iya, iki ngene. Goro waleh apa aku iki rumangsa isin, rumangsa lingsem manggon nang kene, saben-saben aku srawung kelawan kanca-kancaku mesti aku diwadani. Lanjur isin kuwi perkarane apa? Perkarane apa critakno? Perkara ning ngene yan. Winasis padha ngendika jodon-jodon kersaning Gusti. Ana esuk, ana sore, ana awan mesti ana wengi. Ana wong lanang mesti ana wong adon. Ana bener mesti ana luput. Ana bapa, ana biyung. Lah iki yan. Lah kang mongko aku iki duweni ibu jenengku, ibuku Urang Ayu. Aku anak lanang nomor 1. Lho kenang apa aku duweni biyung, aku ora duweni bapa. Saben-saben aku arep takon kelawan Eyang Dewa Baruna mesti kowe nyelimus, mesti kowe ora gelem, yen. Mula dina saiki dipalang-palang ana tak lumpati didadung mesti tak pedhot. Ana tembung rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Pisan iki aku njaluk ngerti, yen. Bapakku sapa, ya? Bapakku sapa? Lah, e bocah. Ana pandit kawan karya wangsit.